sekalian bagi Abdul Karim sekalian bagi ayahin Abdul Basirat sekalian bagi Mas Yusufan bagi sekalian bagi ayahin Marzuki sekalian bagi Mas sekalian bagi ini kan deman alhamdulillah sebagai terus sebagai arwah ke apa Ar inna wa apa ya allahu lahumul falteha alhamdulillahirobbil alamin alrohimin rohim alhamdulillahirobbil alamin alrohimin rohimalikametin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من آبائنا من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله من الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله سمد لم يلد ولم يولد ولم يكن أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله سمد لم يلد ولم يولد ولم يكن أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله سمد لم يلد ولم يولد ولم يكن لك من أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله سمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن <سؤال> الرحيم <سؤال> قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حسد في الرحم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حسد في الرحم برب الفلق <سؤال> من شر ما خلق ومن شر وسيق نذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر قدم لا إله إلا الله الأكبر من الله الرحمن الرحيم والعذر بالناس ملك الناس إله الناس من شر وسات الخناس الذي يوسوس في سطور الناس من الجنة والناس من الله الرحمن الرحيم والعذر بالناس ملك الناس إله الناس من شر وسات الخناس الذي <سؤال> وسع سوف يسور الناس من نوت نقب الناس بسم الله الرحمن الرحيم قل الناس مالك الناس إله الناس من شر الواسع تلقى الناس الذي يوازن الناس لا إله إلا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الناس صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي من بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون والذين يؤمنون الله لا اله <ến> الا <الإحلام> لا, لا تاخذه سنة لا له ما في السماء وما في الارض

La yukalifullahu <tell> nafsan ila us'aha Laha makasih wa rahmatullahi wa barakatuh Rabbana la tuakhidna inna sinatakna Rabbana wa la tahmil alaina israqahuna Rabbana wa la tukhamilna ma la taqatalana bih Wa'fu anna wa ghafir lana Wa'rhamna wa'fu anna wa ghafir lana Wa'rhamna wa'fu anna wa ghafir lana وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف واغفر لنا وارحمنا عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ارحمنا يا ارحم الراحمين <سؤال> ارحمنا يا ارحم الراحمين ارحمنا يا ارحم الراحمين ارحمنا يا ارحم الراحمين ارحمنا يا ارحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الله <متعين> وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله وكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّاصِرُ حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّاصِرُ حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ

لا حول <سؤال> ولا قوة إلا بالله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 <سؤال> استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله استغفر الله العظيم استغفر الله أبدل ذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا اله <سؤال> الا الله لا اله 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 الا الله إله <سؤال> إلا <سؤال> الله <سؤال> لا اله <سؤال> الا الله لا اله إلا الله اله الا الله لا إله إلا الله لا اله الا الله لا اله الا الله اله الا الله لا إله إلا الله لا اله إلا الله اله إلا الله لا إله إلا الله لا اله إلا الله اله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا اله إلا الله اله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله

إله إلا الله لا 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 إله محمد رسول الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله أتت ما خلق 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 الله سبحان الله أتت خلق الله سبحان الله أتتما خلق الله يا خفيد يا لطيف يا وكيل يا الله يا خفيد يا لطيف يا نسير يا وكيل يا الله يا خفيد يا لطيف يا نسير يا وكيل يا الله يا حفيد يا لطيف يا نصير يا وكيل <سؤال> يا الله <سؤال> يا حفيد يا لطيف يا نصير يا الله <سؤال> يا حفيد يا لطيف يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيد يا لطيف يا وكيل يا الله يا حفيد يا لطيف يا نصير يا الله

wa kaharumai hanu kamai hanu kaharumai hanu kaharumai hanu kaharumai hanu kaharumai hanu kaharumai hanu bakar hanu umar wa kaharumai hanu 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 wa hanu kaharumai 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 hanu min ulama il'amilin amilin wa ibadika solehin wa ja'al minal mutaqina imama ya Allah rabbana taqabal minami sholatina wa siyamina wa zakat amin rabbana atina fitunya khasanah wa sallallahu salam al-fatiha Sing, buri sama rotok maju mawon tasik kata sinten wingkeng nyuwun sewu. Saman rada mepeten ngajeman sing wingking nika lho sampean ngajeng mawon. Mangkane sing temburi sungkan mlebu ngusakno. Monggo mepet mawon. Nah, maju ngoten. Matur suwun, matur suwun, matur suwun, matur suwun. Mangkane badhe oleh jasa pirang-pirang sampean. Enten bismillah. Firmu alwan enten macam-macam akeh. lan mangke enten panjelasan saking alumni sepuh saking kegiatan waris antar dene ngaturake masalah-masalah situasi ingkang sakmenika terjadi. Oh pun monggo ngaus rumiyen nggih ajine men dhisik. Sing sepuh-sepuh sing rumasa sepuh zaman munggah mawon nggih. Sing rumasa sepuh zaman munggah kersane sing isor mboten sungkan nggih sing sepu-sepu niki letas ombongane ninggel eman-eman gane nganggur nggih monggo monggo sing rambuting pondhok putih-putih dikon jarane tuwek kok wangel kabeh kok jek piye dadi enom mawon nggih sing wis rumasa rambutane paron niku monggo sampean bungah kiki anu menghormati santri

Bismillahirrahmanirrahim. Wakot atoda. Wakot akot dalam teman-teman ngaget sapa al mu'alifu ngaget kitab sapa al mu'alifu mu'alif. Wakot akot dalam teman-teman ngaget sapa al mu'alifu mu'alif taala fil dalam kitab ngangget faslan ing fasal siji fihadal makna ing dalem kelama'no kang tinutur wingine kok asukune laihane kalon wa jaalan dadhekaken sapa mu'alif ing faslan wajah ja'alahu lan diadatkan mu'alif ing faslan li jami'i wada'i fil adabi maris kabeh pira-pira penggawane ne jami wa doifil adab bimars kabeh ni pira-pira penggawane tata krama adab adeniati kang bangsa agama sipate adab adeniati kang bangsa agama titadan aslan ing pokok aslan ing pokok muhammad lan inggon jumeneng muhammad nggon dadi dasar ngoten dadi dhasar waro ana makone kataken sapa ingsun Baru'ainamu konekansun nak la'ing nukil faslan niku, nak la'ing nukil faslan, vihadal maudhindani panggunan, min sawabil ak amali saking benering amal, penggawain, napa nyetak nih loh, penggawain nganggit, min sawabil amali saking benering amal, almutaka kang nanggung opo amal, insya Allah ta'ala, bina jahil asli lawan merkulih, napa nikuloh, pinajakil amalikan mukole perkara kang den angen-angen pinajakil amalikan mukole perkara den angen-angen Allah dawu sapa sinten niku jenenge Allah dawu sapa muallif niku lho muallifu mualliful Mu ataufil minan niku rodi anu dawen ngeten elam ro sira rahimaka mukam mukum lasing so Allah Gusti Taala wa anal waro asni wirai ngedohi haram al khususi kang tertentu leru anawar al khusus ning wiraine wong kang alim wong khusus wong alim anawar al khusus denewa wiraine wong kang alim iku layah pemurah paham eng waral khusus sapa ila qalun ange wong kang dik ora ngerti ten kene wiraine khus, khusus karepe wong sing tertentu sapa ila qaline wong kang dik fa'ina min jumlatiwarae moko iku saking gemblengane wiraine khosoh niku napa al khusus niku nopo, dang jane rucukne khosoh mboten mohon penak fa inna min min jumlatil warim makun saking gemblengane wiraine khusus niku ahli khosoh iku tamaru um oleh wirai ahli khosoh an ah yaskunu saking yanto anteng khosoh li khairi Allah dadi de'e namung maring Allah taala niki soale kitab tauhid dadi nya napa niku menerangkan, sedhaya amal mungkrona Allah tok, ini ku taukit ini. Nikut. Ayas gunu yanto, fa'in amin jumla tiwara imakus ngeng wira iwa ireng wadong-eng daikarong. Wira ina um oleh wira ya an-an ayas saking yanto anteng sopo khasoh ligari maliani Allah. Aya milu ato condong sopo nopon niko jendungi, Aya milo atocondong sapa khosah bil khubi kelan demen iki Allah. A otam tatdu atodati dowo apa atma humpiro piro kepenginane khosah fi ghairi fadin daleman kanugrane Allah taala wa khil Allah. Wa min waro iman saking wirane ahli khosah niku khosah niku Wa min war wirai ngedohi karom niku lho. Wa umuta wiraine anil wukufi saking kandhek ma'al wasa'i, iteng pira-pira lantaran. Dadi mandheke mboten lantaran langsung saking kersane Allah. Soale niki kitab tauhid, kitab napa niku kitab tauhid. Ma'al wasa it wal asabil pa Wa khilail andadilan pira-pira peparinging napa niku jenenge pepadan andat wa khilail andatilan piro-piro paringe pepadan padan padha makhluken niku wal arbabilan piro-piro gusti liyane Allah wal arbabilan paringe gusti liyane Allah wal arbabilan paringe gusti liyane Allah wa min waroimna sing wiraine ahli khosoh niku bae khosah waro umute wiraine khosah anil muqu saking napa ningali malah ma kandhek-kandhek niku napa ma netepi maalah adati saing para-para pengadatan wal itimadi lan tetanggenan waraim anin napa wal itimadi napa nika jeneng wirai saking tetangan ala taati ngatas ing abukti wasukuni anteng Wasukunilan anteng ilaan warid ilaan warid ilaan jaliati saking pira-pira nuring pertilane sifating Allah ilaan warid jaliati maring pira-pira nuris sifat petilane Allah wa min waroim nang saking wiraine khosah nika wau waro um ta wiraine khosah an an taftina andoh saking yen to mitnah ing khosah opat dunia dunyo wa min waroihim warau mutawiraine khoso an an taftinahum andoh saking yen to mitnah ing khoso opatunya dunyo au tarfaum uta ngluhuraken ing khoso pal akhirat akhirat tawarau wirae ngedoi sapa yasi tawar umur dimerdi wirae mati ngedoi sapa khoso an itunya oleh tawarau wafaan krana ndhone maring janji wa anil wukufilan napa ning edoi saking tawaru anil kufi saking kandek malah khirati satani akhirat napa niku sofa sofaan krana beninging ati sofaan krana bening ati kola dosa pa osman usman ibnu asura Koro temutu sopa yang sun min bangdad asang negara bangdad Uri dukhali ngarepakan sopa yang al mausola ing tanah mausol Wa ana asiru mlaku sapa ingsun dadi mlaku sikil Wa ana mangkon sing ku asiru mlaku sapa ingsun wa ana asiru ana uteng bidunya tetem kelan donya Kod murid-murid teman-teman den pentoaken apa donya ala ya ing ngatas ingsun bi izzih donya wa jahih derajating donya Warif wa arif atiyalan luhure donya wa marakibalan tunggangane donya wa malabit taket kabeh disodorno wa malabisalan di pira-pira panganggone donya wa musayanati alan pira-pira pae sing donya wa mustahayati alan pira-pira kang den demene donya wa mustahayati alan pira-pira kang den demene donya wa arat mungko mengo sapa ingsun ana saking donya wis gak tak raiken Wa uridot moko din pintu akan ala ingin tisu nopal janatu swargo. Diketaknot yahtur nopi kuri janah. Wa kusulian kedatunin janah. Wan harilan bira praba janah. Wa asmarin praba janah. Walam astagil moko raka tungkul sopeng sunbi haklan janah. Fakila moko din atura kelima nisun yausmanu. esahe Usman lawa qoftalamun kandhek sapa sira malwula saten kang kawitan donya waune kok kowe mandhek nduk kono la hajap nak mangko ngaling-aling sapa siro, sira anisaniati saking kang kaping pindho jannah wau walau qoftalamun wa kandhek kok kowe ngreken dunya lengken swarga walau qoftalamun wa kandhek sapa sira maasanias ing kang kaping pindho jannah niku la hajap nak mangko ngeling-eling sapa nisa saking makrifat ing ingsun Allah taala Lā ḥājab nā gā māngkā ngā līngēng sūng sīro, ān nā Allah Ta'ala. <mulia> Faham māngkā ili ngā, Faham māngkā ili ngā, Nā hūtai iku, Nā pā nīkū jundengē, Ikulakān nā ngung mā rīng sīro, Wā kīstuka, Faham māngkā ili ngā sīro, Nā Engsun iku lakana nanggung maring sira. Wekes tukae dunduman ira menadara ini saking donya akhirat iku yakti kateko apa? Kestu kae sira. Wa kana dosa apa Abdurrahman tadi sing ora direkening malah teko kabeh. Wa Abdurrahman al maghribin. Wa kana khalih ana sapa se Abdurrahman iku mukiman wong kang manggon Bisarkil Iskandariyati ono wetaning tanah Eskandar. Bisarkil Iskandariyati ono tanah wetaning Iskandar Mesir. Pak haja tumu haji sopaingsun sanating tam siji, minasi nina saking pira-pira tahun. Walama kode ituaring rampunga kening sun al haja yang haji, azam tumu konejo sopaingsun, ala rujeng bali. Ilal iskandariyati maring negara Iskandariyat. Faiza'moko adikalane azam tu niku. Faiza'm an azam al ahli utihad kang luhur iku yakulo bil ilham. Iku yakulo dawuh saban aliyu 500. Dawuh ngeten inaka sine sira sira. Abdurrahman niku fil ame dalam tahun al qobili kang arep sing arep teka iku indane nang tetep ana Kue Kuwi bakal taun ngarep tetep nduk kene. Pakul tumangka ngucap-sapa sing dalem Ate Engson, Ate Ne Sa'abdurrahman waum. Idza kuntu ari kalene ana sapa ing sun fil tahun al-qabil iku hauneng dalem kene. Napa? Ngersane Allah. Idza kuntu ana kono sampeyan fil amin dalam tahun al-qabil kang Arab taku iku haundang kene ngersane Allah. Fala auto mongko ora bali sapa sing alas kandhari ati marang tani nek ngono aku ora rasa mulih. Fa ku tira den krentekake ning mare ingsun apa azab ila azabu lunga ila yamane mare tanah yaman ateng wong-wong atine resik dadi sedaya niku ilam sangka Allah taala. Fa ata itu mongko teko sapa sing adene maring tanah aden. Ila adene mare tanah aden. Fa ana mongko ta ingsun yamane dino iku alasan kiliha ing atase gisi e aden aden niku pelabuhan wa idza kalane napa niku jenenge ala sakiliha pitu jari ketemu klan pira pedagang pitu jari ngempeng pedagang kon akhroju kang temen ngetokaken sapa tujar bando em pira bandane tujar Bando yang berobro bondone tujar wa mata jiran berobro dagangan yang tujar Wa mata ajaran menapa dagangene tocar. Sumana hadhar tumengko nuli nyeling sapa Tak sawang-sawang wong niku faeda mekna hadhar tu utawi ana wong lanang. Marasa beber sapa rajul. Saja dateng sadelon al-fajr ing sagara, dadak salat banyu ngoten. Al-fajr na paseng eta secara wa masalmu aku sapa rola menatahi banyu fakul tumangka ngrentek sapa engsun sulfin lam asloh ora patut sapa engsun li dunya maring dunya wal akhirat nek gak patut nyang dunya lan akhirat faizan moko adikalane qultu fi nafsin niku lam asloh ora patut sapa engsun li dunya maring dunya wal akhirat faizan moko adikalane qultu niku Al ali tudhat kang luhur iku yakulo dawuh sapa ali maring ingsun dawen ngeten man utahe sapane wong lam yasluh kang ora patut sapa ning dunya maring dunya walalan ora patut yasluhu moko patut sapa lam maring ingsun lan maring makrifat maring ingsun waqala dawuh sapa Sayyid Abdul Hasan rahimallahu taala al warau tawira ing ngedohe haram Ikunik masak bagus-bagusnya potori kudalan. Bagus liman kedewang, ucilakan dan gege apa meros warisan iman. Wa ucilalan dan sumaya akan. Singgulir ini ku nganggi hamsa, ini ku dat dati sumaya akan. Wa ucilan dan sumaya akan apa sawabu ganjaran iman. Wa kot intahamu kot temen-temen tumeko, bihim kelawan ahlil khusus wanikoh. Paka tintah moko temen-temen moko bing ahli khusus wa niku. Opal waru wirai ilahaddin ilal azimare ngalap oleh ngalap min Allah sing Allah taala. Dadi niku tauhid to niki. Dadi ikam niku kitab metaken tauhid. Kabeh namung kersane Allah taala. Allah taala. Bakaudzintamaka temen-temen neka'aken obhim kelawan ahlul khusus palawaru ira'i neka'aken ilal hadhimari ngalap minolai saingir sanya Allah wa'anilai saingir sanya Allah wal kau ilan ngucapaken nopo niko jenengi bilai kelawan bidungan Allah wal kau ngucapaken bilai kelawan bidungan Allah wal amal ngamal nilai krona Allah wa bilang kelawan bidungan Allah wa'alal bayinati lan atepeng atase pertondo alwadhihati kang pertela walpasiro telan peningal ati alfaqatikang luhur kang ngungkul ngungkuli kang luhur fa mangka ahlus shalah ahlul napa niku jenenge uh, alul khusus niku loh fa khusus iku Wa mongko wa il khusus fi umumil qatim dan akeh wektune al khusus wa sairi afwalihim lan sakabehane tinggal khusus iku la yadru la yudabiruna iku la yudabiruna ora padha angen-angen khusus walaya taruna lan ora padha milih sapa khusus wala lan orang ngarepakane al khusus wala ya tafakaru na lan orang mikir-mikir al khusus wala yang zuruna orang al khusus wala yang orang khusus wala yapti sunan lan orang ngalap al khusus wala sunan orang ngalap al khusus wala yamsunan lan orang melakukan khusus wala ya takaruna rabban illa Allah walilan kana Allah min khaysu saking arah-arah ya alamu nang para il khusus hajama neka nekaaken oleh napa sedaya niku lilah wau hajama neka nekaaken bim ing ahil khusus opal ilmu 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 hakikat ala hakikatil amri ngata sakaiton perkara Faum mongko al khusus iku majmunakan den kumpulaken kabeh Fi ainil jam'in dalam kahananing makom jam'in menyaeni sami dalam kanane makam jam'i. Layatafarraquna pada misail khusus fi manqara wa kaun taimai ku ala luihur. Dadi tindake tindak sing luihur. Layatafarraquna ara misail khusus fi manqara wa kaun taimai ku ala luihur. Wala fi manqara wa kaun taimai ku athna li asar. Wa amma athna athnana pun asoring perkara asar iku fallah taala. ekun falam salaku yuwaisuhum bagahe sapa Allah ing ahli khusus anu saing adlanatna sawaban ing ganjaran ganjaran liwar ing kedewira in khusus ma al khib disatene ngso ma imaring pira-pira perkara kang napa kang temurun saking sarak ma'al khib yang ngerso lim, limuna zala imaring piro-piro perkoro kang temurun saking sarak limuna zala tisat imaring piro-piro perkoro kang temurun saking sara alai mengetasi ahlil nopo niko ahlil khusus wani niko alai ahlil khusus wani niko waman samalam yakun orang sama waman samalam yakun orang niko ilmi kutu miniman wa amali apa mizanun timbangan wa man utesapane wong iku lam yakun ora ana iku ilmu kedhe ilmu man wa amal-amal man apa bisa timbangan timbangan ing sarak wa mahjubun kang den aling-aling dunya kelawan donya aw masrupo den engokaken pitakwah pengakuan pengakuane pengakuaning awak wa bisa utawi timbangan iman wa atta'azzu gumedhe wa min sanu timbangane man iku ta'azzu gumedhe kholqe Allah wal istiqbalan tegese gumedhe alami sing padhane man wazilatil an asr ino allahu mungwe Allah, Allah taala oleh ngaso pi amal ing amal iman pi amal amalin fa hadza man mahjubun pi dunya nika Wa zamak maksu pun bitunya waya sihaza iko al khusruna tuna al mubinu kang pertela wal iya pun Allah lazim kemeng kimit dalika sakem kono al mubin wal aqyasu wong kang pinter iko yatawara ona padha wiri nget ngedoi wiri sapa al aqyas an hadzal warai iklan wiraine ning Ahlil khos nikum. Ustaz Idone ber eh, pangkate niku dhuwur-dhuwur banget akias Akiyas niku dhuwur timbang alul warok wae. Iko ya tawaran padha wirak iso pakiyas an hadzal warits enggah wirak ini ahli khos. Ustaz Idone pun nyuwun ke pangsane sapa akiyas wa ya saizunala enggon Allah minhu saking Hadhal warak hadhal warak warak piraksi sing pun ngoten iku tasik ditoyi. Waman usam lam yazid ora tambah lam yazdat ora dadi tambah sapa man pilm Waman utasapaniku lam yazdat ora dadi tambah sopoman, man kan ilmunen wa amal ya amal apane ihtiqaron asore ngasora kelinafi marang apa iman. wati kolan karpek pul irapi maring pengiran eman wata tuh anap asori kolan maring angin faiwam kolan eman iku halik mungkang rusak waman utai sama ngelam yasid ora dati tambah sopeman ora dati tambah pilih ilmu nem mundur ilmu tapi ora tambah wa amal yang maliman krono nopo nikotin lam apa nih ikhtikoron oleh ngasora kenapsihi waqti qalan oleh karep ila rabbih wa tawaduan kana napa niku tatakramo khofi paham mang maniku hali kono kang rusak fasubhanan man maqamun uthakankan kan muten kang megat sapa man kasiran ing wong akeh minas solihin saing wong kang bagus oleh megot bisa lagi plan bagus e solihin an tipegot anmus muslim saking dat kang bagus e solihin An muslimin taking keng dat kang beng kotim musi kama kotai kole mokot sopo Allah mokot katera yang akan minal musiti na yang akan bekru saan tim kelawan oleh mokot pipa sebab alane musiti tim pekot an mu citi him sa keng dat kang mu cutakan musiti pasta itu moko pasta it moko nyung perpelso pila kelano ta alang pasta it moko Inau dan ikut tolol, lah ikut kang dan alim kang dan Kola Kalau ada usah Hasan wau. Kola saya Abdul Hasan, Rodi Alan wau. Kalau ada usah pas saya Abdul Hasan. Panjur dur mungkang nang nosiro. Wah, maka mukomukoparing pan nosiro. fahamaka moko-moko paling paham isiro pandurma kang nasara fahamaka moko-moko Allah kusala sabilah aulia ing pira-pira dalane maha makan sabilah aulia ing ini Allah waman nalan ala moko-moko paring sapa Allah ala kae ngatas isiro bimutabat ahbabi kelawan anot pira-pira Allah napa niku jenenge diparing kanugrahan hadal warak ikhlawira alla dhirbani warak zakarun doalan uh, khasan wa radhiyallahu anhu hal kana yasilu temmoko hal kana angen-angenan angen-angenmu iku teko yasilu temmoko paham muka famira ila misli hadzal padani kelampurnane wirak saking wiraki alla tarono tono ningali sapa sira Kau laing dawe seh abul khasan ibu. Kau laing dawe seh abul khasan, dawe ngatain, intaha teman-teman neka akan kelawan ahlul khusus opal waru'ira ilal ahdimari. Ngalap mina Allah, ngajeng ni kauloh. Ngalap mina Allah, isyakeng Allah, wal kohlan mutabakan bilakan bituling Allah. Wal amelan ngalamal lila Allah wa bilankan bituling Allah. Ala al-baynati khalinet pengatasika pertelan kang pertelo wal basilot pengeningal ati alfaqati kang ngungkul-ngungkuli hadzam wa qoro wa ilmu mazkur iku huwa yasia'aikum wa ro'ul abdali wiraine wali abdal wasiddiki nang kang pondho temen fil ibadah la warul mungqatiina ora wiraine wong kang kabecotan kabeh alati al rupane warul mungqatiin nasa akan sukala ansu izzani saking alaning penyana wa ghalal batil wa hamilan ghalin ding pencipta Allah apa, fangdur, tembila, rajim, fangdur, intahu slampung apa qala fandur nika lo qala fandur sause pas implementasi hadis nika qala fandur nika lo inta jama qala fandur wa ina ma ora neng apa sun hadis ma'an yang kira-kira bermakna ana ngdem kene fikam niki kitab niki adat miman karo nyamparaken lil faedah timarung faedah al muta'alikati kang gumantung apa faedah bi kalam iso khipitan ruwi klandhawe mingkaunil warai bayane kalam mingkaunil warai sangen wirai iku mukobilan kang bandingi maring tomak <coughs> wirai niku mudha garom mukobilan kang banggine maring tomak wa sayatimbaka to kono apa mesti dibayanin tambah yang kapertilan fiha eng dalem napa faedah niku faedah, faedah. mau dalem panggonan an sabakalwe mantas apa mau min hadzat ini bangki kaunil warak min hadzat ini min hadzat ini bangki min hadzat ini mau Inna qaliyanu ghasanike musnab la tamuddanna aja ndhawakken temen sira ya tangan ira ila lati maring halab minal khala iku makhluk ila maring akhir qali fandur mongko ningal sirahu ing napa hadza ing napa nika jeneng maudha niku ing maudha fihi ing dalem napa nika jeneng kaulihi ping dalem kaulihi ma Maka dhaka ora nuntun ing sira. Maka dhaka ora nuntun ing sira. Apa seun siwi-wici misul wahmi kang madane pencipta Allah. Misul wahmi kang pencipta Allah. Alwahmu ta pencipta Allah iku ambron para adamin kang ora ana, mung bayangan tok. Mawaw utawi waham iku diddul hakikati lawane hakikat. Alwujudi atikang bangsa wujud wanau nasu otawi nasu anaki so tukang kurang nafsu sing boten sempurna nafsu al amara bisuk nika wanautu nasu anaki sato kurang iku engki atewati manutene nasu iku eku engki atewati Manu nafing, manut ilal umuri maring bira perkara ulmah miyatikang bongson dan cipta albatilatikang iku asadulih banget iku asadulih banget min ingki hati-hati manuten nasi nakisoh ilal hako iki maring bira perkara nyoto asabitak yang datat wiliwujudilmunasabati krono tetapeng pepantesan bayinahuma antarane nafsu nakisoh kali umur luah miyah Baina matani nafsil wa nakisoh Nafsu nakisoh Umuril wahmiyah Wato ma'utai lupo yang jendu menoso Ngarep-ngarep bandani menoso Iku ingkiyadun anut Ilal auhami maring piro pencipta Allah albatilatikang kang batal Li anna toma akronasi Toma ikutas Benerakan penyono al kang goroh wa tamak utai tamak fi dalam nas iku tamak on tamak min khairi mat main saking liyane nggon tamak tamak yang Allah aja tamak yang manusa-manusa padha apese wa arbabul haqiqah iku dipiro penengan duweni ilmu hakikat wa arbabul haqiqah itu penengan duweni hakikat iku bimakjil katapan gon adoh an hadza saking ikiki ki tamak fihim atau makni kul atau mak fihim tamak on min khairi tamak ini kula iku bima jeneng kon atuan hata sing atoma u fihim niku wala ta'ala kumoko ora gumantung apa hamuhum sejane napa niku jenenge arbabul haqaiq wala ta'ala kumoko ora gumantung apa hamuhum sejane arbabul haqaiq ila bilang kelan ila bilang Gusti Allah Wala tawakal ora kumandur sapa arbabul haqaik ila aling Allah taala. Wala yasi kunalan ora tetanggenan sapa ashabul haqaik ila biangkan Gusti Allah taala. Kot sakoto teman-teman gugur Apa eti baru awami milang-milang ing pencipto Wal khoyalati lan pira-pira pencikro Alati rupane khoyalati yang um muta'alikotun kanggumantun bil-akhyarikan bira-bira makhluk nopo niku sakoto angkulu bihim sakoto itibarul auham angkulu bihim saking ati ne, uh, niku jenenge denge, arba bulhaka ik angkulu bihim saking ati, nama ilang anu saking arba bulhaka ik, opa atoma otoma, fatasofu moko pada persifatan sifatul haqaik bi sifatil qonaati kelas sifat ndrimo wal warailan wirai ngedohe haram pakanaat mongkon dikulam keduwe as-sabil haqaik opal hayat urip atu maknatu kang bangsa ato ibatukang napa niku bagus wal aysatulan napa niku jane pengupa jiwa aradhi atu kang den rindani wal aysatulan Kauripan kauripan pangpa'aradi atukan diridani. Wal qonaatu taqonaah. Nrimaning ati kumakom derajat azimun Kang Ageng. Min maqamati yakin saking para derajat ting yakin. Wa utawi Wah, ya uta'i qonaah niku. Wa uta'i qonaah iku min bidhayati ahwalil wad. saking kawitane pira-pira ting wong kang ridho maring hukuming Allah. Wa wa utawi qonaah ikwayah wayate qonaiku min bidhayati ahwali radina saking kawitaning pira-pira teng kang kang lito maring nopo hukume Allah Allah dawso batul arifin sing ahli ma'rifat la yakunu ora ana sopan abdul qawra iku koni anungkang kata lau jaa kata lau ja hiyos konian lau jaala menteka ila bapi madhil maring omae abdi lemaring lawange omae abdi apa jamiul apa jami umas kabane bondo yargo pukan demen sapa abdu pi eh demen ping dalem sapa ahli donya lidone bayane mayargo peminal itu sae kang gawe kajembaran wah nikmate lan fa urid mangka den pentoaken apa mayar hubu alain abdi wau lam yangdur dur mangka ora ningali sapa abdu ila zalika maning kono ma yarkabu lam yandur ila zalika maning kono wa lam yaftah lan ora buka sapa abdu babawlawange abdu oleh napa lam yandur lam lam yaftah qonaatan krana dirimo minhu saking abdu, abdu Wakot rUyah. Teman -teman pi kali kan tengai abdu qonaah niku waqot ruwiyah teman-teman dirimataken anane api saking Gusti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam makna qouli taala ing dalem ana Gusti Allah fala nuqiyana fala <family> nuqiyana hu khaya kang ore patan kang bagus. Ola daw sapa Kanjeng Nabi ya utawi hayatan toyba ikwal qonaatu nrimaning ati. Antaute sira iku merdeka. Merdeka mimasing pra antaute sira anu sing iku ayun pekot dadi kenek kan kowe karep maring barang jenenge kowe merdeka saka baning ora ora dikuasani ngeta loh. Antaute sira merdeka, merdeka mboten dikuasani. merdeka mi masing-masing boro antosero sing ayi sun pegot sing boten nyedek sampean kan boten dikuasani niku lan iku dadi kawula limam marmikara antaute sira la marme kutom nang tomak dadi uh, abduman akaba barang sing didemeni malih dadi ka ngoten wa lan iku dadi kawula maring perkara antaute sira maring me kutom kang tomak ata makfisai temak fisien dalam siwi-siwi ikut dalilnu dhuwaken alal kuping atase demen la maring sik la nek ora demen kan boten tomak niku eh uh, fartil ihtiyaji lan banget ing hajat ila merkoleh -in. maring mer koleh ing sayyin ila nail maring mengkono-mengkono, sayyin wa zalika Wa zalika atang sifat ngawula bukti lahum maring putus asa pegot. Minafsae saking ora butuh karepe. Mina iku dalen ndoakan ala firahil qalbi ngatasi kosonging ati. Minus saking saen. Wa ginolan suge ati anu antos saking saen. Wa zalika mengkono mangkono napa fara firagul qalbi niku lo iku kuriyatun sifat merdeka minus saking qalbi atine kan boten kesenan napa nopo, -nopo ning dadi boten mikir patomi umongo kang tomak iku abdun dadi kawula patomi menika abdun dadi kawula kawulane barang sing ditomaki waliyah itu kang pegot iku khurun merdeka tebu nganggo butono apa-apa lan boten nenten sing kuwasa iki. Boten nenten mung sing sing arem kunum kuno fatu mi'abdun walyae sukurun. Ki laden aturaken al taeka kula iku kurun merdeka. Senajan dek niku kawula tapi date mereka makanaah. Selagine nrimo sapa abdun. Wal khuruta kang merdeka abdun dadi kawula maksa selagine to mak sapa furun. kapan wong tomak niku dadi kawula sing ditomake kapan wong sing napa niku jenenge nerima niku merdeka saka barang liyane fakna mongko sirah. Walatat wala tatmak lan aja tomak sapa sira mamashai ono siji-siji iku ya sino ngalakaken apa sik sima tomak selaine tomak dadi sing dadene elek wong niku tomake niku pamarsan urang siji-siji koyo yasinu ngelakene apa sik simato maisalehane to mak sing wong yo wakilan den aturaken la la atma ulama ora ana pirang-pirang bidah mongko raden dadekaken kawula sapelah roro perang merdeka yo mergo to mak kawulan sing ento mai lamastuk bita ora dan kawula akan sopan akhroru oleh las lamastuk bita bikurisan kang suci la katorokan ana krentengiku mujud laukatuwe sayen la katorokan krentengku mujud lan ora ngretek bas dan sayen niku kila den apa lan apa niku. I kui mabur sapa ukop. Paling dhuwur maburi paling banter. Fi fadoil izi ing ara-arae fado ora ron ora ron fado ora-orane mulya tulayar takis kare ora dadi munggah apa taripun peningal sampai ora ketok ngono lho. Ilama tori maring Napa niku nggon mabure mukop sangek dhuwur ngeta lo. Layar taki kang ora bisa munggah apa tarafun peningal. Ilamatori mabure mukop wala mulan ora luhur. Wis ora pengen ora pengen soal ra ketok. Apa himmatan sejo ilal usul marang muko ila maring napa niku jenenge matorihi ora pengen soal ora isror. Fayaron mongko ningali sopo ukop niki dadi dia lajing tomak niku lo fayaro mongko dia sing dua keisiman kau yang ngoten mergo tomak ajeng dia jatuh fayaro mongko ningali sopo ukop kit atalah men intu gelaning daging maala kau kang den cantolaken ala sabakaten ingatasi jaring jaring sore jaring macan fayun silu fayun silu mongko ngedonaken ing Ukop opa atau mak utama pengen nih, pengen tenggelam daging niku kau. Wow. Minmatori saking nggon mabure ukop. fayak likum mongko nyantol bisa bakati kan jaring apa janah suwi-wiwe ukap ancur fayasi dumongo nyekel ing ukap sapa-sapa biyen pucak cilik yang apokalitulan sapa ukap iklan ukap maka sale dek niku ora enek wong nyekel tapi merko dek tomak pengen mangan daging lah kecantol malih dingidam medulanen kalih lari cilik niku nopo nacat dan gini masalah toma. Pas itu mongko nyekel engkop sopo sobiun puja cilek, yang abu dolanan sopo sobi kan engkop. Wakil ini fatkan sunek, ini al mausil, fatkil mausil nih kok. Ina fatkan sese fatki al mausili. Rol dia anu ku kana ono sopo si ku dan lunggu. Pinarak fasu ila mongko dentakoni sopo mausil. aman saking wong tabaa kang manut temasa hawating wong sing nurut sawan niku dos pundi dados dos pundi ngoten lho fa mausil aman saking wong tabaa kang manut sapa men ashawating pira-pira sawat ashawating sifat tuh ta sint wong sing melok sawat niku lajeng dos iku bikur bikur pareke Syendan wa. Eh uh, Sayyid Fath Khan ngono, Fathal Fathal para kesempatan sapa Sibianu sapa Sobiani bocah cilik loro. Maka dimangsatan sine Sobiani khubzun uthay roti pilak Udamin tanpa lawo. Wa mal akhari santane bocah kang weneh khubzun utawi roti maka mi ken lawo. makam bikhen santeng lawuh pakola monggo ucap sapa Allah diucap lam yakun kang ora niku mau lene apa kami kon lawuh mutan bisa ngember kon pinen merko niku tomak niku maring kancane lati at imni awal siraisun minal kami saking lawuh pakola monggo ngucap sapa sohib niku sing di lawuh maring lazih yah takwe tapi bisa diantakuna ka ento syarat ento niku kalbidati asu isun tak we nek kowe gelem dadi asuku mboten. Wa qolam mangko tumandang sapa? Sahib niku lho. Iku. Wa ja'ala mangko dadiaken sapa sahib fi raqabatin dalem kulune lazilazi sing mboten duwe lawuh-wawu koyetan eng tampar. Dadi taleni tampar, taleni dituntun. Waja'alanan dadiaken sapa? Sahib. Iku waja'alan tumandang miacu nurut sapa sahib ing ladhi. Kama yuqa duka den tuntuna pal kalbu asum. Nah, peristilakon niku lajeng diduduhaken kalih Syekh Mausil. Wow. Faqala moko dawa sapa Fatku Syekh Mausil, Syekh Fatil Mausil, lisaile takon, wong takon, wong sing nurut sawan niku piye niku Ama innahu ama ilinga daweh sefat kene niku tengene sae sing takon wau ama ilinga inna allazi lazii niku sing njaluk laweh niku iku la alam ri dosa polati bihum zikran rotine lazii trimo nyang sing gak enek laweh niku ora dadi asu walam yatmalan ora loba sapa polati kami kisokim dalem laweh kancane lati lam yasir mengko ora dadi sapa Lha dadi kalban ing asuli soki piket kan lan lha ati. Upama dhek gelem nrimo rasa njaluk ora dadi asu, ora dituntun mono, noponiku, uh, tomak. hukiya an bakdim sange denga ulama opan bakdim iku dakhala. Manjing sapa bakdim ala tilmidin ing atase murid. Enten kiai dolan tanggane murid Lahu kaduwe bakdim Fa qotamama mako nyuguh sapatil eh murid ilai marengseh mareng Pak Dim niku Pak Dim khubzan ing roti qofaron kang kang lawaran lawaran mboten nenten laweh roti tok mboten nenten campurane ngeta lo qofaron kang lawaran lawaran mboten nenten laweh walam yakun lan uraniku khufi apa udamun lawuh wan ah khosah mangko tumantang sapa tilmit iku ya tamanna tenang nangane iku ya tamanna angen-angen sapa ya si tilmit pikol biklan atine tilmit angen-angen anane kelakon laita manamalan madar apa kelakon niku kana ana iku lakade tilmit apa udan Yuko yugo dimkang nyuguhaken sapa tilmit ing hitam ila ustadi mareng gune tilmit Fakoma, <manyolah> guru ini orang ahli waskito, Fakoma kau jemeng sopa ustadzu guru, Ngadik la jeng muridnya dijak, Wakolan dawa sopa ustadza ta'ala ta merino siro, Ma'isartan senon, Ma'isartan, ayo bareng aku, melok aku, Fakamala mongkong gowo sopa, Bak eng telmit, Ila babis si jenama eng lawang eng kunjoro, penjara, waro amang kon ningali sapa tilmi ana sing menusa yudro bu den pukul sapa waqitun siji sing saloki digepuki wa yaqtalantun tu al-akhiru ga otane wong kang weneh wa yu'adza bulan deng sing sapa kula saben-saben wong siji sing tengene penjara niku pian wa'ilha za ping pira warnane siksa pakola moko dalu salusane guru litilmi maring Mureng sing dikrentek pengin napa oleh duwe lawuh niku lho. Litil miti maring santri taroh. Taroh anata ningali kowe rohto wangi iki. Taroh anata ningali sira-sira tilmit niku hak uleng semudayane nas. Nas napa napa niku sing penjara niku lho. Ah khoru ayo azab kula iki niku. Napa niku jeneng tarona to ningali sarap sinten mithha oleh semudayanin nas hum utawi haula iku aladina al wa akeh lam yas biru kang ora padha sabar sapa ladina alal -al khubzi ing atasirati al kafari kang tanpa lawuh kang lawaran kang lawaran wakilah dadi karepe ki ora sang duwe angen-angen sing liya sapa saenake apa entene enak napa saentene ngono saen karepe wakilan den aturaken inarol julan setune wong lanang iku janten toaken sapa rajul minafsi dene saking kunjaran wafirid den sikile rajul kaidun utawi napa rantai dadi sikilen niku dirante kalih napa kalih sikile ngoten apa kaidun napa rantai yasalu kalih njaluk sapa rajulan ana sing menusa wa kalamang uncap sapa maring menusa siji mutah pengaten ate awal sore ingsun kisrotan ing remuaning roti makola mang uncap sapa insan iku lek insan la kok nak talam nrimo sapa sirabil kisroti roti lama budi amang kok raden selaken opo alko tampar firidlik ing dalem sikil sikil menar ditalenene kuwi delem lima waroane sapa rajulun wong lanang rajulang lanang kang panen minal hukama saking ahli hikmah sipate rajulan yakulu kang dar sapa rajulan minal hukama ma ing barang tasoko kang dadi rontok apa ma napa niku leles ten gene pluruhan minal bakoli saking janganan Ala ro silma ing atase ngon kawitaning banyu tenilene-ilane banyu kenter dikuaiten banyu niku lho. Pakolam-moko dawuh sapa rajulun. Ra ro rajulun rajulun niku. Pakolam-moko dawuh rajulun lao qadamta. Dadi rajulun sing ngelokno rajulan sing mangan tenggane kulit semangka niku. Pakolam-moko sapa rajulun? Rajulun ngarep ra -ro rajulun niku. mu ta'atan generojilan law qadam talamun kadeni sapa rasul taning ratu ku gati tem ratu lam tahtat mukora khaja sapa ila'a kli hadza maring mangan iki-iki mata sakata waqala maka dza hakimu rojulan minal hukamak waqala maka sapa al hakim rajulan wa anta tisirai kula qana talamun rima sapa sirabiha kelan mata Lam tahtat mukora kacat sopo sila khidmati sultan maring dati pegawai neng ratu. wakot arotu. Lan teman-teman mengharapkan sopo yang sun musonep niku. An at koren tuh nolak yang sun guna yang dalam kitab nopo niku jenenge. Panggonan kitab hikam hikayatan yang cerita. Munasabatan kang masih lima maring perkonang unsung fikin dalam. litak arifah supaya merosopo sirobia kelawan hikayah. kai faku kaleh kopotaku nu ono opal himatu sejo asaniatu kang luhur wal adab pentah krama almadya fi adil balage ing dalem ngangsang minatunya saking dunyo wal qanaati lan saking trima bil yasi diklan perkara kithik minal asa ingkang perkara waruq yati minatillah lan ngrumangsani ing kanugrane Allah taala fitaysinul qalili ing dalem nggampangkan perkara kithik wa syukran yukulan maring Allah ala zalika ing kunum kunu taisiril qalil qala ba'duhum alam

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Jid, sekali lagi bapak-bapak yang belum mendapatkan lembaran ijazah Ibnu, Ibnu Alwan silakan untuk di sebelah barat dan sebelah selatan Menghubungi petugas dengan ganti cetak seribu rupiah Sekali lagi dan segenap petugas dimohon untuk membagi ijazah tambahan yang lembaran kecil. Sekali lagi bapak-bapak yang belum mendapatkan lembaran besar ijazah Ibnu Alwan silahkan menghubungi petugas di sebelah barat dan sebelah selatan dengan ganti cetak seribu rupiah. Dan seluruh petugas dimohon untuk menyebar tambahan lembaran kecil ijazahan tambahan yang lembaran kecil silakan untuk mengedarkan ke seluruh peserta pengajian Komislegi. legi. Yang sebelah selatan tolong untuk segera mengedarkan ke seluruh peserta yang lembaran kecil itu dan yang lembaran besar yang belum dapat Ibnu Alwan silakan menghubungi petugas yang di sebelah barat dan sebelah selatan dengan ganti cetak seribu rupiah. yang lembaran kecil tolong segera untuk nyebar di tengah yang belum tengah itu posisinya di tengah jam yang sing ageng sudah semua belum, yang belum segera untuk mengambil. Sekali lagi, yang belum lembaran besar, yang belum mendapat lembaran besar isinya, Hizib Ibnu Alwan, tolong segera menghubungi petugas di sebelah utara dan sebelah barat, sebelah selatan dan sebelah barat, dengan ganti cetak seribu rupiah. Kemudian seluruh petugas dimohon untuk segera menyebar di bagian tengah, bagian timur, yang tambahan lembaran kecil, silakan untuk segera disebar. Sekali lagi yang belum mendapat lembaran Ibnu Alwan, silakan menghubungi sebelah selatan dan sebelah barat Aula Mutamar. Dan yang belum mendapat lembaran kecil, silakan untuk minta pada petugas. Sudah semua yang di sebelah tengah, sebelah timur, yang belum mengacung biar segera dicari oleh petugasnya. Yang sebelah barat sudah semua. Bismillahirrahmanirrahim. Faisal Ibnu Alwan wa wa'a Syaikhatul Al-Asom niki riyen dijadakeun bake makhus taun 65 waktu Gestapu niku dijadakeun Namasule niki Ilahatul Sunfan Saidun Salam Khantoro di ไว้คนเอาเรื่องไว้ละขาวเตาตีอ่านไม่ละข้าวเตาแชตุนก่อนตุนช่วยละข้าวเตาแช่ขจดหนวยละข้าวเตาแช่บอกที่เต็มไปด้วยว่าละข้าวเตาแชอับดุลลอฮฺละมานะแช่อินตะตุนจัดที่วันนี้มาขึ้นอันดับที่หกนั้ละหุมลฟ้าเตหะอ้อนุเบกษาบินะช่ตะลติมบิสมิลลาฮิรราะห์มานิรราะหอิมอัลฮัมดุลลาห์มินะราะห์มานิรราะห์มัลลิกามิตินอิยะกันอับดุลอิยะกันอัฟตะอินนินัสัลซัลกิมชุระตะลันจิน Kola wacane saman wasit. Bismillahirrahmanirrahim Allahumma alwan ya saidi ashamkin atul kanatul jalani khadir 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 la yamut la yamut la yamut ilal ladzim. Lafal niki niku dicampur anu napa? Lafal niki Allahumma Allahumma ibna alwan ya saidi ashamkin atul qodil jalani khadir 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 la yamut la yamut layamut ilal ilaloh ladim Naliko muni khadir sing pertama Niku khadir karomatus sa'adul qadil jalani Khadir sing nomor lo karamatu ibnu alwan Loh, sing Nopo niku khadir sing pertama Pitulnya pitul Allah sapati kanji nabi Naliko khadir Niki kereta kati ngoten Khadir, khadir layamut, layamut, layamut Layamut ay nafsi, layamut ay nafsi Layamut ilah bilang Jadi cendek niku namungan Allah malayang sen, Allah malayang sen, sen kita tuan Hadir Hadir kader, kader layang mot, nadim. Niku ne aceng, ne enten nopo nopo tentalan ken mau coping telu sak ambekan ne sakit mboten gak biasa. Allah malayang sen, kita tuan tuan. Hadir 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 layang mot, layang nadim. Allah malayang sen, kita tuan tuan. Kader, kader, nadim. Niku tiwa tuan. Mata nih Allahumma ibn alwan ya saya tuan tuan jalan nih Khadir, khadir, layamut, layamut, layamut Tadi layamut itu sing layamut nafsi, layamut nafsi, layamut nafsi Ngatan, ilah binah nadim Ilah khadrati khabibina syafi'ina lalim. Alhamdulillah Ayo madu'ala Al-Fatihah A'udhu billahi minah syaitan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Iyakan ia Alhamdulillah. iyakan asta'in Inna salatu sallim sirat al adzina anam ta'alim Moga bismillahirrahmanirrahim Allahumma alwan Ya Sayyidi Asyik Mudin Abdul Qadil Jalani Khadir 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 Layamud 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 Ilah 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 adim Ajat ngajani masyarakat kiram Ajat tukum ajani masyarakat kiram Al-Fatihah yen batem makruh sing sene bade pesah saman waca. Wong enek-enek apa-apa tentang adalan upaman saman dicegat wong ajeng dipikal niku saman waca penton. Tiange mboten saged napa-napa niku. Tiange mboten saged niku praktekipun sampun kathah sing kados ngaten niku nalika 65 waktu gestapu niku kathah sing terjadi niku. Terus sing, niku sak terus niki sing nek pengin sampurna niku sampe dolok dicaranane.

madep mulon gitu madep mulon gitu dan buatan sama sekali kalau gambar ini, nggak nih bareng madep mulon diwajah peng satu nali alat Allah waktu muslimin niki hati sampean sampean kentek ya Allah penggalipun tiang-tiang sampean sampean condongkan datang Sepul, ini Jawa Timur khusus Jawa Timur Saya sendiri. Oh lan dalu, soalek kula termasuk wong sing ngajak negosip. Dadi nggih kula. Lah wong sampean ajeng dimami wong wedok gelem sampean. Lah <laughs> mangke jengki ngoten Lah <laughs> wong lanang-lanang dadi imam wong edok niku lho. Kaya kenemenen ta, masa arene wong lanang sing dadi imam. Mulane sing, maaf saya, Jawa Timur kumpul, bagaimana supaya kita betul-betul mempunyai pimpinan sing lanang, ada loh, ojo widok, lajeng mupakatan ngajoakan Sepul oleh gandengan kali putune Pak Soekarno. Jeneng yang bukul, putih, putih, esri ini ku, esri. tapi saya salamnya saya mau coba ini saya ini ayu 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 <laughs> lanek <laughs> lanang yang ganteng itu mau ayu Niku ku jatuh DPR cuma periode DPR RI yang nah, diganteng ku sepul niku. jadi ini yang ini ini Inna min sulaiman waktu ni muslimin nanti kok waktu muslimin ini zaman ganteng ya Allah tiang-tiang sing monten ngajeng pula niki sampean kentetekaken milih kusipul. Mangkene madhep ngelor nggih ngoten. Wong sing teneng arep sampean iki kabeh supamelehe kusipul madhep netan nggih ngoten madhep kidul ngoten. Lajeng terakhir madhep ngloron sing diwaca niku sing ngandap niku. Nasrumina wa sun niku ping 27. Nek sing sedoyo niku ping njaluk ten sampean sing wong Jawa Timur, pulau njaluk tenan pulau sampean e Kalau sama ngewangi, menang no wis terang-terangan mawa-pohon. bendera nipir, terserah. Kenapa? Sing Jawa Tengah, ini kan ting jatuh enggak? Lalu <tuh>. ini <tuh. tuh. tuh>. ke samaan wiri tagan. Sinti yang samaan ini, ini ke pulau jajah, kita samaan-samaan Pertama, di wacoping diwacoping selanjutnya di maca satu. nglarut ping 100 ngitan ping 100 ngidul ping 100 aja balik mulan male sing akhir niki sing diwaca nasuno patung ghorib ba minin niki namung teng 24 Dan lan niku saman pendak malam jumat kula mulai saat niki zaman lakone pendak malam jumat kersane kapan ae dhewe ndonga suwi kalih Gusti Allah insyaallah dirungokno karo malaikat nggih lha nek oleh njaluk dadak walah ora tau njaluk njaluk salah tak wae ngoten mangko ana nek njaluk suwe iki piyesan ayo dituruti kalih malaikat dewa nggih mulane mulane iki kula nyuwun pendak malam Jumat napa-napa sama rombongan ten mau monggo ten masjid monggo kula khususe Jawa Timur kula nyuwun tulung ten panjenengan kula samane wangi nggih mangke sing penak nggih mboten klothok kok barang kabeh ning donak niku nek Gusipul niku mangke dadi gubernur gak. openten pondok pesantren openten gene musala sing penak kabeh Timbangane dicekel wong sing awake dhewe durung dos sunti niku. nyuwun sing napa niku ing ing pendak malam Jumat sampeyan Ibnu Alman terserah sampean niku kanggo kanggo pribadi sampean Sing ada santri sampejak bareng sak santrine. Sing gak duwe santri, santri maks mujamaahane sampejak. Nggih. Bismillah niki berjuang tenanan niku. Merko ngriku balane wedok-wedok kuatah. <laughs> nah, sampean ge geruduk kalih wedok lah kejer sampean. Mati <laughs> monggo ditadahi percane awake gak kejer ngoten Bismillah niku. Merko namung loro thok niku, mboten nenteng tunggal kofifah kali gusipul ngatan ini mohon kau nggak bismillah sing tenanan kalau tak kok konten galak konten galak milak sopo tergalak milak sopo Sanjay sama melok pulau nopo melok kopi pak. Soalnya wakilnya dikit tergalak kata wakilnya. ake makke kula menika sedaya bisa panggih. Nggih niki nggih. Kudu milih suka apa ngaten gayuh. Iya. Terus rasane wong lanang to. Nggih. matur suwun matur suwun teng gale. Dadi niki Bu Fau Fau Bu Nur opo beda. Ngeten mawon nika Kang Sekmatur muga-muga saged para manfaat. Lajeng niki wonten penjelasan saking alumni sepuh kita. jen niku kaya anak Anwar Iskandar padha Anware tapi kula mboten wayo sing wayo ta sa teni sanwar wayo sing ditabraki kula terus nek kula bingung no nek cinta kok bojoku napa nggih mboten sing sing wayone Gus Anwar Iskandar padha anwari tapi setok Iskandar ditok Mangsur sing Mangsur mboten wani mengaten saking assalamualaikum barang monggo Gus pandinan ingkang paring dawuh monggo apa kes di assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh